Saya tak kasar kene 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 sembung ayo tak kai kene. Ha nya. Ha. Eh munggah. Sik to. Munggah sik, munggah sik. Sarunge ayo sarunge sik. Lah nggih mau digekalungan, gekalungan. Mau macakmu lak ngono. Eh daleme pundi? Kediri, Yai. Waduh. Kediri pundi? Banyakan mawon, Yai. Banyakan. Namine sinten? Arya, Yai. Arya. Arya Saloka. Iki Arya Selokan iki. Arya sinten? Redan Arya Dieputra calon Yai, Yai. Nggih, baleni Heda Redan Arya Dieputra calon Yai, Yai. Tapi sampai durung dadi Yai wis mati. Calon Yai tak dongakne. Amin. Ngajine ten pundi? Lerboyo, Yai. Alhamdulillah. Wis toto Alfiah to dereng? Jurumiyah, Yai. Sakmene gerange sik jurumiyah. Jurumiyah bapopo? Supe, Yai. Dhisik lali saiki supe. Sik jurumiyah. Berarti sekolahmu sik sik idat durung ibtida. Durung ibtida iya. Setunggal sanawi lek teng Lerboyo. Oh, setunggal sanawi jurumiyah nggih. Nggih. Kok bapopo? Supe, Yai. Fikih apa? Sulam taufik, Yai. Sulam taufik bab apa? Jima eling kula ya. Lek bab jima. Bab apa? Jima. Ono kitab bab jima. Jimae barang siji wae makmu. Arya, Arya. Eh ngaji sing temen. Iki, iki mau gak pamitan teko pondok berarti. Ijin gerah, Yai. Ayo shootingan sing gede. Nah. Meneh tak kandhano Gus Reza kon. Kon neng pondok apa? Induk ta, ning apa? Riyen Almarusia sakniki pindah induk, Yai. Oh, berarti diusir kon yen Almarusia ya. Ya iki berarti sing diceritakno Gus Reza iki arek iki arek eh Gus wis ketangkep Gus tenang. Eh meneh tak storno Gus iki arek ndok kene. Oh ijin gerah diijini pirang dino mbek keamanan 6 bulan ya. Eh gak ijin iku minggat yo jenenge. Mondok kok ijin 6 bulan. Iki lapo tanganmu nyekeli kene iki lho lapo? Enggak lek mabur enggak ngene. Kon seneng selawatan? Nggih, Yai. Dadi lek enten selawatan temu-temu nderek. Nderek kepanggih jenengan langsung sehat, Yai. Saestu niku. Nggih, yo selawatan yo ngaji, nggih. Nggih, Yai. Yo selawatan yo maca Quran. Wajib. Maca selawat wajib hukume. Maca selawat hukume? Ayo, sapa sing paling seneng maca selawat? Nomor 1 Gusti Allah. Nomor 2 malaikat. Nggih, sampean krungu ceramahku iku to? Teng musu lo ceret, Yai. Berkat selawat bojoku papat insyaallah. Berkat selawat bojoku papat Azmi lewat. Gus, tolong Gus mriki Gus. Kedap Gus. Kedap mawon Gus, nyuwun tolong. Nyuwun tolong. Niki Arya namine. Eh nyuwun tolong Gus, nyuwun tolong sangat. Ayo, ganteng ndi? Ngomong Arya ngono ya. 1 2 3. Arek loro iki ganteng ndi? Sampeyan kepengin kaya Gus Azmi mboten? Ketoke gak nutut ya. Ya Allah, kok ngenes banget. Ketoke sadar diri, sadar rai, sadar posisi, Yai. Tepuk tangan, keren. Tapi saya yakin kamu punya kelebihan dibanding Gus Azmi.
pasti lebih jelek. Lebih enggak, lebih semangat, lebih percaya diri. Is wani ngomong calon kiai kok. Iki lu gak wani ngomong calon kiai. Sampai rabi sampai saiki gak wani. Soale dereng panggih sing paling sip. Minjing lek badhe rabi Sanjang kula Gus nggih. Nggih, siap. Nggih. Pokoke kudu lapor. Nggih, siap. Nunggu tak ACC riyen. Nggih. Kula kuwatir jenengan terjerumus. Ampun Masya Allah. Iya Masya Allah, kasihan. Kasihan, kasihan. Cuk, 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 cuk. Tak paringi duit sayang. Damel nopo? Tembes bensin ya. Bensin kaken. Kediri kan cukup rong puluh ewu. Kirang yai kalek kopi ini. Bensin, bensinnya pinten liter? Full mawon yai. Langge full niku pirang liter? 100 insya Allah yai. Be, tangkine sepedamu iku. Tandon yo. Njih ae. Njih. Tandon njih ae. Iki bensin. Siki. Kopi. Apa maneh? Kuotane telas ya. Kuota. Hei, aku kapan rabi makmu? Kuota njaluk nukono aku balik sedekah yai terusin jenengan mau. Eh se iki tak gak tak dongano dadi kiai nyainge aku iki meneh iki mangke Gus tenang Gus mriki Gus Gus tenang sik sik jian tenan makhluk iki. Paketanmu apa? Telkomsel ya. Regane piro? 100 ya. Pirang GB ku? Wallahu alam bisawab ya. Wallahu alam bisawab. Ayo selawatan sik engko tak tukono paketan. Selawat napa ya? Selawat sing sampean paling enjoy. Enjoy. Badene selawat insikur kali Gus Azmi kula. Oh insikur sama Gus Azmi. Enggak tak halang-halangi. Kuatir dirimu nyaingi Gus Azmi. Yes, anggap Gus Azmi enggak ada. Sallallahu ala. Sik gak enak. Pokoknya lek iso kaya Gus Azmi 100.000 langsung tak kene. Wis iki ae ya, iki ae. Bahibbak wa baridak. Wa tmannam. Allah gak enak blas. Wis iki. Ana. Jamalak ma fisnin. Ayo. Masafit mithlu ain. Ansar Fuadi gak kuat ya. Inta habibi arah biarah wa farah binada paha jut binada. Allah ya kerim. Insyaallah panjang umur le calon kiai. Kepengin dadi kiai sing model piye? Gantos sing jenengan ya. Berarti padha karo ndongano aku nang mati.
Kak, kasih tau tatu kono paketan. Nerusne apa bantu tak dukung penuh malah gantosi. Lah aku yang ngesakno bojoku bareng to lek digenteni iki. Bareng ngene terus ngini. Oh iya lho, bolo sholawat, subhanallah. Udah lama dengerin ceramahnya Anwar Zahid? Udah lama ya. Mulai tahun berapa? Beh, kalau bayi ceprat meninggalin jenengan, oh iya. Yes, tak kayak satu sewu, nek uro channel YouTube Anwar Zahid apa? Wes, gak kasih tuh channel YouTube Gus Asmi. Gus Asmi official ngoten to? Salah. Asmi Iskandar terus e. Ngene kok jare ngefan ngono. Kula ngefan jenengan kok ya. Lha kok gak roh channel YouTube-ku ayo. Pokoke lek pengajiane jenengan derek mawon mboten sah ningali YouTube mboten napa. Ayo. Pernah ikut ngajiku nang dia terakhir niko teng lo ceret musuh Habib Ali bin Hasan Barun Junudul Mustafa. Oh iku yang terakhir nganjuk yo pas nang pondokku toko tagak tebe ya kula Kediri Gus ngeten iki enake diapakno Gus. Masya Allah. Uang yang ganteng yang ini. Masya Allah. Yuk Mek gawene biyen yuk apa. Masya Allah. Nih Gus ditongakne mirip ambek aku. Fitnah dirimu. Rene tak kaya duit saya ngomong mirip. Nih, tak paringi sarung. Bolomu piro? Hah? Sange Kediri 3. Nih, tak tambahi. Gua ngopi cah telu. Ji. Ini kan kop 20.000-an. Ji. Loro, telu. Iku paving yo, cukilen. Congkelen yo. Monggo Ibu. Nih, titip sarung kangge bapake nggih. Nggih, daleme pundi? Lawang. Lo lawang mriki mawon, nggih. Matur suwun. Matur suwun, aku diarani mirip Azmi. Makasih. Itu lebih kejam daripada pembunuhan. Tapi lembe iki ya sik menang aku lah. Mun, bolomu telu ya. Kurang tegak yo. Kirang ya. Sing 100 niku lho mubazir sedekah terus jenengan. Satu kurang belum pas cukup ya. Iku kok kancamu kayak iku. Nggih. Oh foto ayo foto ayo. IG-mu apa jenenge? Engko tak follow. Redan Arya Dhie Putra ya. Redan Arya Dhie Putra. Followers-e piro wisan? Sekedhik. Lha piro? Sekedhik. Insyaallah mantun niki kuatah mengke. Top wes. Iki makane tujuane dirimu tak unggahno ku yo cek viral. Pokoke lek bareng Anwar Zahid insyaallah viral insyaallah. Ali viral lah ka viral insyaallah. Yes ya. Ngaji maneh. Kapan balik pondok? Mantun Riyadin nembe gerah TBC ya paru-paru. Paru-parune kula yai dek ngoten. Piye paru-parune piye? Dek ngoten lho. Ter rumah sakit iki no dek. Terus kowe nek masih cahayu ngono kae ya dek ngono to. Kula ningali mbak-mbake masyaallah lek ningali kulane piyambak astagfirullah. Jantenan wis muga-muga gak iso dalil nyaingi aku tenan cah iki sampean. Ya kan ana medon salah duwe. Duk sarunge mbon.